Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian fikih sirah an-nabawiyah kita lanjutkan, kita sudah sampai pada halaman 393. Masih melanjutkan tentang kisah Fathu Makkah. Dan ini waktu Fathu Makkah ini Rasulullah sudah nyampe di Mekahnya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amaralan seperintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilalan ing sahabat Bilal. Fasa'idah mengenuli munggah sebuah Bilal Waqa zahril Ka'bah jana ndure gegere Ka'bah. Fa'adhana mengenuli adhan ngono sebuah Bilal Lis sholati kanggo sholat. Waqbalan madep sebuah anas menungsa kulluhum ya sekabayani anas. Yadukhulu nahali padam lebu sebuah anas fi dinillahi yang dalam agamnya Allah afwajan hali berbondong-bondong. Kala ngendikan sapa Ibnu Ishaq wa amsaka lan nyekeli sapa annabiyyun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi udhatai babil Ka'bahi lawan dua pecagake cagak pintune Ka'bah. Pintu kan bisa ana cagake to. Wa qad ijtama'a ahli temen sedhi kumpul sapa Anas min hauliyana sekitar jeng Nabi ma ya'lamuna ora padha ngerti ngono sapa Anas madza ing apa yaf'alu bakal nindakake sapa Nabi bihim lawan Anas wa khotoba mengkonduri pidato sapa Nabi bihim den Anas qailan hale ngendikan la ilaha illallah. Wahdahu la syarikalah. Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah. Wa hazamal ahzaba wahdah. Ala kullu ma'saratin aw damin aw malin. Yud'a fa huwa tahta qadamayya hatain illa sadanatal baiti wa siqayatal haj. Ya ma'syara Quraisy. Inna Allah qad adhaba ankum nakhwatal jahiliyah wa ta'azzumaha bil aba annasu min adam wa adamu min turab wa talalan maca maca sapa Nabi qaulahu ta'ala niku la ilaha illallah ora ana pangeran sing hak disembah illallah angin ya Gusti Allah wahdahu hale ijene Allah la syarika hale orana sekutu iku maujud lahu kudu Allah sadaqa wis menetapi sapa Allah wa'dahu ing janjine Allah wa nasara wis nulung sapa Allah abdahu ing gambane Allah wa hazama lan wis ngalahake sapa Allah al ahzaba ing rombongan-rombongan mong-mong sing memusuhi Islam wahad wahdahu hali ijene Allah ala iling-iling kullu maksaratin utai endine dendam au damin utau getih au malin utau bondo yudda'a kang didakwakan menapa mal bahwa mongko utai maksarah kullu mau didakwakan menapa kullu maksarah tak terus bahwa mongko utau kullu maksarah iku tahta qadamai yahatain di bawah dua telapak kakiku iki illa sadanatal baiti kecuali ngrumati baitullah sebagian ngresiki kaya rambu dan sebagainya
Wasit loyatal haji lan memberi umben-umben wong sing padha nekani haji. Itu tidak di bawah saya. Biarkan tetap diatur oleh orang-orang yang sesuai itu. Ya ma'syara Quraisy, rombongane wong Quraisy. Innallaha sa'tumul Gusti Allah. Iku qad azhaba. Temen wis ngilangi sapa Gusti Allah angkum saing kalian nakhwatal jahiliyati. Ing kesombongan jahiliyah wa ta'azzumaha lan oleh ngegung-ngegungke jahiliyah bil abak lawan keturunan. Jadi Islam itu ora ganggu bangga-banggake keturunan, maka zuriyah rasul harus mempelopori itu. Wong memuliakan zuriyah rasul, tapi zuriyah rasul aja rumangsa harus dimuliakan. Mulane Sayyidina Ali ngendikan, la tatamayyazu an ghairikum. Aja mengambil sikap berbeda dengan orang yang lain. Kon kumpul biasa ngono lho. Masih dia zuriyah rasul ya kumpul biasa. Jadi aja terus mengambil, wah orang harus memuliakan saya, itu ora kena. Tapi wong-wong memuliakan dengan keikhlasan, ngoten nggih. Karena zuriyah rasul, tapi zuriyah rasul ora butuh kinku. Dia malah merasa kita sama, sama-sama umat manusia, sama-sama keturunan Nabi Adam. An-nasu ta'i menungso iku min Adama, sange Nabi Adam. Padha to Nabi Adam. Wa Adamu ta'i Nabi Adam iku min turabin, sange debu tanah. Sing dibanggakno apane? Turunan Rasul. Ya iya Rasulullah itu turunannya Adam. Adam sange lemah. Jadi tidak boleh membanggakan diri, apalagi membanggakan yang dari keturunan. Aku keturunan ini, aja. Apa meneh namun keturunan kiai, ya, orang kena. Bismillahirrahmanirrahim. Turunan jenabi membanggakan diri, orang kena. Ya. Wa ta'ala lan maca'ake sapa Rasul qaulahu ta'ala yang pengendikannya Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Hebat ini. Deklarasi kemanusiaan. Ya ayyuhan nas, iling-iling sekabiyane menungso. Inna sesungguhnya ingsun Allah iku khalaqna wis nitahake sapa ingsun Allah kum ing kalian min zakarin sang lanang wa unsalan wedok. Semulanya di awal-awalnya adalah antara Nabi Adam kali ibunda Hawa. Wa ja'alna lamus dadi ake sapa ingsun Allah kum ing kalian syu'uban ing pira-pira bangsa-bangsa dengan aneka ragam warna kulit, dengan aneka ragam bahasa, nggih. Wa qabaila lan pira-pira kabilah lita'arofu supaya padha saling berkenalan dengan baik. Supaya itu memperkenalkan dengan baik. Lah, orang kanggo membanggakan satu dengan yang lain, menistakan yang lain juga tidak boleh. Inna akramakum, saat ini paling mulia kalian. Indallahi munggu Gusti Allah, iku atsqakum, paling takwa nira kabeh. Jadi perbedaan bangsa dan kabilah, kulit, warna, bahasa itu tidak prinsip. Yang prinsip adalah nanti di hadapan Allah adalah ketakwaan mana yang paling bertakwa. Summa qala, ini malah koyo-koyo wanu gitu, menekankannya tenanan.
Summa qala nuli ngendikan ngono sapa kanjeng Nabi, ya ma'syara Quraisy. Golongan Quraisy. Ma tarauna anni fa'ilum bikum. Ma ing apa? Tarauna kang padha nyangka sapa sira kabeh. Anni ing satemene ingsun iku fa'ilun akan bertindak bikum kelawan kalian. Kira-kira apa yang akan saya perlakukan terhadap kalian? Bertindak aku terhadap kalian. Kafir Quraisy kono-kono. Mereka kan menyadari betapa mereka telah memperhinakan Rasul, menzalimi, menistakan Rasul, mengancam Rasul, akan membunuh Rasul. Ya, tapi gagal selalu. Qalu padha ngucap kuna sapa? Quraisy khaira. Ya baguslah. Akhun karimun ai anta utai panjenengan iku kan akhun karim. Sedulur sing apian. Wa ibnu akhin karim. Lan putrane sedulur sing apian. Karena Quraisy itu wis ngono wis don mentale ya njenengan mesine ya ora dendam lah dengan kami macam-macam. Pakola mongko jawab sapa Nabi. Ya wis nak ngono idhabu lunga sira kabeh kena budal mulih ngono. Fa antum tulaqo. Fa antum mongko utai kalian iku atulaqo wong-wong sing bebas. Wis padahal kafir Quraisy itu kan banyak yang membunuh keluarga Rasul. Hamzah disembelih gitu. Durung yang lain-lainnya. Belum sahabat-sahabat dekatnya. Wes direi pol-polan tah zulimi. Tapi Nabi irhabu fa antum tulaqo. Wes do budal kono do balik-balik do kerja-kerja. Fa antum tulaqo maka kalian tuh bebas. Tidak dihakimi satu persatu ndak. Wa rawana wa taqad sabu asy-syaikhun Abi Syurah Al-Adawi annahu sabu Nabi Syurah iku kala ngendikan sapa Abu Syurah fi main dalam bareng khotobah kala ngendikan sapa Abu Syurah fi ma iku termasuk ing dalam masalah khotobah kang wis midatoni bi iklan mas sapa Rasul khotobah midatoni sapa Rasul bi iklan mas anna sa'ing menungso yaumal fathi indah mendinani fatu maka inna makkata utami dawuh inna makkata sa'tumne kota makkah iku harrama wismul ya'ake ha'ing makkah sebab Allah Allah walam yuharrim lan orang mul ya'ake ha'ing makkah sebab unasun menungso menungso ibadun layahilu ora halal limri'in kanggo seorang pun yukminu kang beriman sapa imri'in billahi wal yaumil akhir apa ayus fika yento mengucurkan sapa imri'in daman ing getih au ya'budha utawa bedol sapa imri'in biaya di Mekah syajaran ing wit-witan. Fa'in ahadin mongko utawi lamun gawe pengecualian atau keringanan sepahatun tarokhoso tegese gawe keringanan sepahat liqita li rasulillah kanggo merangi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fiha indal Mekah fakulu mongko padha ngucapna sira lahu maring ahad innallaha satun Gusti Allah iku azina wis ngidini sapa Allah li Rasulillah walam ya'zan hal orang ngidini sapa Allah lakum kanggo kalian wa inna ma azana ang wis ngidini ngono sapa Allah lahu kanggo Rasul fi ing dalam qital sa'atan ing dalam sak mongso min nahari sangrino waqad adat lan temenus bali apa hurmatuha kemuliaane Mekah al yauma indam dina iki ka hurmatiha kaya kemuliaane Mekah bil amsin wingi
Wal yubaligh lan supaya menyampaikan sapa asyhadu wong sing menyaksikan peristiwa iki al ghaiba ing wong sing ora hadir. Jadi tak kalian mencoba untuk mencari kemurahan memusuhi Rasul. Nggih, kata Rasul niki di Mekah ini, katakan kepada mereka semua, sesungguhnya Allah, justru Allah mengizinkan pada Rasulullah, tidak mengizinkan pada kalian. Yang diizini untuk memerangi itu justru Rasulullah. Dan Rasulullah diberi izin oleh Allah hanya 1 jam saja. Untuk orang-orang tertentu yang memang tidak mendapatkan pemaafan. Tapi itu pun sudah kembali lagi ke semula, tetap tidak boleh ada peperangan di Mekah. Kembalilah bahwa Mekah haram dimuliakan dan tidak boleh untuk dijadikan ajang pertempuran. Summa innan nasa nuri satmini menungsoiku ijitama'u jadi kumpul sapa Anas. Bimak kata yang di kota Mekah, wah berduyun-duyun. Idza ja'a nasrullah. Wal fath. Bima kata ing dalam kali mubayaati Rasulillah kanggo bayat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ala sam'i wa ta'ati ing asal tunduk patuh lillahi kanggo Gusti maring Gusti Allah wa Rasulillah utusane Allah. Semua dibayat. Laki-laki, perempuan dibayat. Falamma faragha mawa semangsane wis rampung sapa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Membayaati rijali saing biat mengwong lanang bayaa mengonuli biat sapa Rasul an-nisa yang wedok-wedok itu biat kabe wajita ma'ala jadi kumpul ilahi maring di Nabi sapa nisa un wadon-wadon min nisa ukuresin saing wadon-wadon yang mengkures bihinna kang iku ing dalam nisa ukures hindun bintu utsbah hindun bintu utsbah imam. Oh, bintun ini saya rata uji-uji. Karena apa? Ini bintun lai mata ini sih kan Hamzah ini dibelah dipangan jantungnya dan mutanat libatan hal yang nganggu tudung tudung wajah ditudungi mutanat kiratan hal yang gak bisa samar gampangannya orang ngerti nak gue bintun. Lima kana krono barang kana ana apa ma min sani'iha saing tindakan hidun sebelumnya bi Hamzah kawan sahabat Hamzah radhiyallahu anha bi Hamzah radhiyallahu anhu anhu niku ora ada wong balik teng sinten Hamzah radhiyallahu anhu ora ana falamma darauna mau semangsa nih wis nyedai sapa nisa minhu sanging Rasul liubayakna supaya beat ngono sapa nisa huing Rasul pola ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tubayak nani akan membeat sapa kalian semua ni ingsun yang kamu beat kan kamu setor taat dengan beah ini yang pertama adalah ala Allah tusyrikna dan kamu biat itu bukan hanya setia-setia biasa ada poin-poin kesetiaan yang ngatasi yentora bersekutu orang jami sekutu sapa siramadun kabeh billahi kerawan Gusti Allah ahdan yang seorang pun syai'an yang sesuatu tidak akan bersekutu pada membuat sekutu sesuatu selain Allah. Pakolat komentar sebuah Hindun. Wallahi demi Allah, innaka saat mesirahi jeng Nabi, ikulah tak huru. Yakti mengambil beat sebuah sirah alaina yang atasi. Kami para perempuan. Amron yang perkoro, ma akhazatuhu ala rijal. Ma akhadtu kang orang jipuk sapa ingsun. Hu ing amran ala rijali ing atase
lanang-lanang. Wasanu tiga lan bakal ngewei sapa kami ka ing panjenengan hu ing amron. Ana-ana komentare. Wah iki apa beat jenengan iki? Susah ngoten. Demi Allah, aku saja tidak pernah minta setia pada suamiku seperti ini, katanya. Orang-orang Indonesia. Entah demikian permintaan BN jenengan akan aku berikan. Aku tidak akan bersekutu. Jadi wonge kan cerewet rodoan Indonesia. Kala ngendikan sapa Rasul, wala tasrikna, dan ora podo nyolong sapa sira kabeh. Pertama, tidak syirik. Be'ah tidak syirik. Kedua, be'ah tidak akan mencuri lagi. Komentar meneh. Qolat ngucap sapa Hindun, wallahi demi Allah ing kuntu lamun ana sapa ingsun iku la usiba. Oh ngeten. In sedurunge kelakuan iku kuntu ana sapa ingsun iku la usibu yekti wis tau jipuk sapa ingsun. Aku tau jipuk mimali Abi Sufyan sing bener Abu Sufyan bojone iku. Bujurnya Abu Sufyan itu suge, tapi terkenal Abu Sufyan itu corone ngirite pol-polan. Suge tapi ngirit. Suge ini orang terima suge biasa, suge pol-polan. Nah, Utsbah itu, apa jenis bintun-bintu Utsbah itu. Nah, itu harbeat, tadi kan Rasulullah bilang, ojo mencuri, nah, termasuk mencuri hartanya suami, rak ngono toh. Dene iki. Yo, pokoke gampangane oleh kei nafkah iki kurang mung sugih kok ngene kirit gampangane ngono. Lah terus apa iki mau? Aku yo al-hinata wal-hina. Yo, sithik-sithik tapi terus-terusan tak jipuki bondone Abu Sufyan. Wapa adri, lan aku ora ngerti, tak colongi tak dodosi bondone Abu Sufyan. Aku ora ngerti akan napa to napa dari kang ngono dodosi mau. Iku hilan halal li kanggo ingsun amla. Lah bojone nek ning gremeng ngono iki bojone cedake krungu. Tak tahu dicolongi didodosi duwike. Pakola pokok komentar sapa Abu Sufyan, ya bojone wakana syahidan lan usana sapa Abu Sufyan iku syahidan wong sing nekseni lima maring barang takmuru kang ngucap sapa Hindunmu amma ma asabti fi ma madha fa anti minhu fi hilin amma ma anapun utawi bondo asabti wis njipuk sapa sira wadon wi ma endel wektu madha wis lewat apa ma wa anti monggo te sirawaton min husanging ma mado iku fi hailin ma asabti min husanging ma asabti fi ma mado iku fi hailin dalam halal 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 sing wis kadung lewat wis ben apa-apa. Abu Sufyan wis rada sadar sithik kan bubu Islam dene. Faqala monggo ngendikan sepunten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun Nabi terpaham. Oh iki Hindun monggo Hindun nganggo sadar sadar. Anakanu, wa innaki lahindun bintu Utsbata, wa innaki dan setunya kamu lahindun yakti itu hindun bintu Utsba. Terus bareng wis konangan dan ngaku lah. Pakolat mohon jawab sebab hindun. Ana hindun bintu Utsba. Fa'fu dengan ngapurong ye, di Nabi. Wadah, wongnu kejemi di nanti kau satu rumah Islam. Amma sayang tindakan salah paus lewat apa ma. Afa muku-muku ngapuro. Sopo Allah Allah angkasa yang siro. Wes. Ola nambahin neh sama jenabi. Mau kan tidak mencuri. Walata znin. Lan ora kena zina. Sopo kalian para wedok-wedok.
Qalat komentar sapa apa Hindun bintu Utsbah. Wa hal taznil khurra apa ana to wong wedok merdeka sing zina iku. Jadi yang terkenal perzinahan itu ya biasanya antar budak-budak wedok. Nak wong merdeka lak cara Hindun apa ana? Terlampau kecil. Umpama ada jumlahnya terlampau kecil. Jadi gampangane wong ora patek ana kok ndadak di dibeat gitu. Tapi Rasulullah kan ini kan untuk umum, tidak hanya suku Quraisy. Suku Quraisy itu jadi masih bukan hanya karena Islam menjaga kehormatan. Itu termasuk nomor satu pertimbangan menjaga kehormatan. Jadi tidak akan mudah apa membuang kehormatannya. Gampangane wis kadung dibujuk ayu wis apik elek taat ngoten. Tidak mungkin dia akan berselingkuh kalau dia seorang wanita merdeka, tidak budak maksudnya. Belum menganggap aneh. Kok isa ngono kok nyari serono kok dadak dibeatke sih. Tapi itu komentar Hindun. Wala ngendikan sapa di Nabi, tambahi meneh pasal yang harus dibeati. Wala taqtulna lan ora mateni sapa wedok-wedok kalian wedok-wedok auladakunna ing anak-anak kalian. Jangan membunuh anak-anak kalian waktu kecil-kecil itu ya. Walat lah ini jawab sapa komentar sapa Hindun mengkritik malah padarab bainahum sigara. Oh mereka kecil-kecil kami didik kate tua. Ya. Wis didik sapa kami para wanita hum ing mereka sigoran hale dalam keadaan masih kecil wa qatalta bareng wis gedhe mbok pateni no ning Badar ganti pateni iku wa qatalta lan semateni sapa sira Muhammad hum ing sigoran mau yauma Badrin ing dalam perang dinane perang Badar kibaran hale keadaan wis gedhe-gedhe bareng tua kok pateni no. Jan omongan iki rada anu celmong-celmong. Wah, sebenarnya fa anta monggo te sira Muhammad wa hum lan mereka sing kok pateni kibaranmu iku alam luwih ngerti urusane sebab apa kok pateni fadhika wago gumuyu gemuyu sapa Umar Umar wikol ya saya komentari Hindun mau hatta staghroba ya, singgo nganggep aneh sapa Umar omongane kok koyo ngene pola ngendikan sapa Nabi hatta staghroba iya bener singgo nganggep aneh sapa Umar pola ngendikan sapa Nabi wala taktina bibuhtanin taftarinahu baina aidikun nawarjulikun tan orang padha nekakno sapa sira wadon aja nekakno maksudnya bibuhtanin dan bohong senengane gawe isu-isu wis biasa hilangkan itu taftarina kang gawe-gawe sapa sira hu ing buhtan baina aidikunna ana ngarepmu arjurikunna lan mburimu faqalat semoga jawab sapa Hindun meneh wallahi demi Allah inna itsyanal buhtani saat nekake berita bohong lakopi hon iku yakti iku barang sing elek tapi nak ngrasani sithik iku yo tabiate wong wedok kudune yo Singapura komentar terus Indoni wong wedok kok blas gak kok ngrasani angel wong iku tradisine wong wedok pemene zaman riyen zaman wong senengane seh petan ngono. Petan karo ngomong ngalor ngidul ngono karo ora dipikir ngomongnya padahal mengandung unsur kebohongan kadang-kadang. Iya mung timbangane cangkem mingkem kon mingkem mangel cangkeme kira. Ha iku terus ngomong. Wala ba'du tajawuzi jare yo. Indur yo ora bener. Dan yekti utai sebagian di Singapura. Lah kabeh barang sidik-sidik rasa sidik gak oleh iku amsalu
luwih bagus. Ya nek Singapura nek sing bangsa apa do ngomong-ngomong ngono kuwi sing bohong sithik-sithik ngono kuwi ya kudune Singapura. Qala ngendikan meneh sapa Kanjeng Nabi. Wala ta'sinani lan ora durakani sapa kalian para wadon ni ingsun. Fi ma'rufin ing dalam perintah kebagusan. Nah aku perintah kebagusan aja do duraka engkar tidak taat. Bahasane serampung faqala monggo ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rambung beri penjelasan. Terus Rasulullah bilang sama Li Umar, maring Sayyidina Umar, "Hei Umar, bayi hunna wa'ata sira hunna ing wedok-wedok, tulung kamu sing wa'at wae." Wastaghfara lan njalukke ngampura lahunna untuk mereka para nisa-nisa mau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak ya amang konduri be'at hunna ing wedok-wedok sapa Umar Umar. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku la yusafihu ora musafahah ngono sapa Rasul. An-nisaa ing wedok-wedok. Ya. Lah terus piye nak ninggone wong-wong tarekah kabare yo salaman kabeh. Ming dialing-alingi nganggo sapu tangan ngono kuwi. Dadi murid-murid tarekah karo gurune mursyide itu salaman kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi orang ngantek kejemek kulite langsung ngoten lho. La yusofin nisa wala yamassu la ora demek sapa Nabi imra'atan ing wong wadon. Wala tamassu lan ora demek sapa imra'ah hu ing rasul illam ra'atan kecuali wong wadon. Ahala wis ngalalke ha ing imra'ah. Illam ra'atun kecuali wong wadon. Ahala wis ngalalke ha ing imra'ah sapa Allah Allah lahu ganggu rasul. Wa rawani wa taqi sapa al-Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendikan sapa Bunda Aisyah kana usana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yubayi ubaiat sapa Rasul sapa Nabi anisa ing wadon-wadon bil kalami kelawan ucapan bihadzil ayati kan kira ayah la yusyrikna billahi syai'a tidak menyekutukan ngono sapa anisa billahi kan Gusti Allah sya'an yang sesuatu. Malat sengendikan ngono sapa Ibunda Aisyah. Wa ma masat lan ora demek apa ya du Rasulillah. Astane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya dam ra'atin ing tangane wong wadon. Illam ra'atan kecuali wadon yang mliku kang memiliki sapa Rasul ha ing imra'ah iku garwa-garwane. Mulane salaman kadang-kadang gaya modern ya. Lanang wedok yang non mahram waktu salaman ngoten niku yo ora kena. Wa rawang riwatake sapa muslimun ana Aisyah ta sang ibunda Aisyah bin Abi lan sepadane hadis. Ya roh sapa ummuhane bintu Abi Thalib. Berarti saya saudaranya ummuhane itu saya saudaranya Sayyidina Ali. Radhiyallahu anha yaumal fathi indun dinane Fathu Makkah. Menyewa rajulan yang seorang laki-laki minal musyrikin. Wa kana ana sapa Aliun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ku yuridu ngarepake sapa Ali qatlahu ing mateni rajulan. Qalat mat ngendikan ngono sapa ummuhane. Fajik tu mongko sowan sapa ingsun ila Nabi maring di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wajadtu mongko nemoni sapa ingsun hu ing di Nabi yaghtasilu halal lak siram. Wa Fatimatu utai Fatimah dhisik kan urung ngono kamar mandine Kang. Darane kaya wong ning dapur ngono ta. Terus ana gendong, terus diduk, terus apa jenenge mandi. Lah nutupine iki cukup putrine Fatimah iku namung ngalang-alangi tok nutupi ngono tok. Gampang-gampang kan. Ya mestine rodok ketok sithik-sithik. Wa Fatimatu hale utai putrine Fatimah bintuhu. Iya putrine Nabi iku tas turu nutupi
sapa Fatimah ing Nabi bisa obin hanya dengan kain. Qalat. Ngendikan ngono sapa? Ummuhani. Fasalam tu mongko uluk salam sapa ingsun. Ali ing atas ing Nabi. Lagi atus dulu salam. Waqala mongko badane jawabi. Mongko takon sampun Nabi man hadi. Man utai sapa iku hadi ikilah wadon sing uluk salam. Fakultu mongko jawab sapa ingsun. Ummuhani. Ai ana tegese utai ingsun iku Ummuhani bintu Abi Thalib. Berarti iseh misanan dhewe. Kula misanan jenengan to Ummuhani. Faqala mongko ngendikan sapa Nabi. Marhaban bi Ummihani. Selamat datanglah katakan gitu. Falamma faraha. Mongko semangsane wis rampung sapa Nabi min huslihi sang sirame Nabi. Oma. Mongko ngadeg sapa Nabi. Ummihani ngono kuwi sabar nunggu. Wong bar rampung mandi ngono kuwi. Salat se salat duha gitu. Oma mako jumeneng ora protes langsung ronjol ya ora kayak kesempatan sejen Nabi sholat fasallam mako sholat sempat Nabi sama niya rokaatin ing bolong roka multahifan halikemulan pisau bin wahid ini dalam satu lapis tak dalam arti kain di gulung-gulung geng. Suman sorofa nuli rampung sepanjang Nabi sangnya sholatmu. Fakultu mongko aku lagi matur ya Rasulullah. Zama wis nyongko sepo ibnu ummi putrane ibuku. Aliun hiya Ali. Berarti ibna ummi berarti Sayyidina Ali kuwi tunggal bapak biung. Karena bapaknya kan Abu Thalib kabeh. Lah kok disebut ibna ummi. Berarti putrane ibuku, berarti padha karo ibu-ibu edik ini Sayyidina Ali karo ibuku padha. Ingin dikatakan pada beliau, Ali ku saudara kandung saya tunggal bapak biung. Nyangka sapa ibnu ummi Aliun mo ya Ali, annahu saktene Ali ku qatala. Bakal mateni sapa Ali rajulan ing seorang laki-laki. Ajar tu, kang wis nyewa sapa ingsun hu ing rajulan. Fulanun ya fulan. Ibnu Hubairah. Faqala mau ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kandakno ning Ali, qad ajarna. Temen wis nyewa sapa ingsun. Man ing wong ajar ta wis nyewa, ajarti wis nyewa sapa sira ya ummahani. Kandakno ning Ali, kuwi tak sewaku barang ora terima mbok sewa. Maksudnya kanggo ngerem Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ora wani. Wong mesti sewa jeneng Nabi. Wa amma ulaika nafaru. Ana pun utahe mereka rombongan alladzina ya wong akeh. Kana wis ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku qad hadara. Temen wis menghalalkan sapa jeneng Nabi damahum ing getae alladzin. Pakot utina mongko temen wis dipateni sapa ba'dhum sebagian daripada alladzin wa aslamal mubi islam sapa al-kharun. Mutira wis dipateni sapa al-khuwairis. Mulane ana saat minan nahar diperbolehkan untuk perang ning Mekah termasuk kanggo mateni khuwairis iki hanya satu jam. Wa Abdullah ibnu Khatal wa Maqis ibnu Hubabah wa mutira telah wis dipateni sapa ihdal jariyataini. Salah si jini budak wadon loro al-muhon niyataini kang juru nyanyi wa aslamat lan mlebu islam sapa lukro sing liyane wa syafa'a lan wis nyafa'ati sapa Nabi fi Abdullah ibni Sa'ad ibni Abi Sarah wa hasuma lan dadi bagus apa islam wa islami Abdullah wa aslama lan mlebu islam sapa Ikrimatu wa Hubar wa Hindun bintu Utsbah akhirnya do mlebu islam. Rawa wis liwatake sapa Ibnu Hisyam anna Fudolah ibn Umar al-Laisi iku arada ngersakake sapa Fudolah qad salan nabi ing mateni jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa
Hale utawi fudolah iku yatufu sedang tawaf sapa fudolah bil baitin lan baitullah. Amal fathi dalam taun fathu Makkah. Falam madana. Mau semangsane wis nedhaki sapa fudolah minu sang rasul qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal sudah niat arep mate ini. Afudolah. Afudolah apa toh iku fudolah ai antau tesiro. Apa kamu yang namanya Fudola? Padahal harus mati ini. Kala jawab sebuah Fudola. Namge. Kula sinamini Fudola. Fudola ya Rasulullah. Ay ana Fudola ya Rasulullah. Kala ngendikan sebuah Rasul. Mada kunta tu hadithu bihi nafsa. Nabi kaya wis ngerti. Mada ing apa? Mada. Mada iku apa? Kunta. Kunta ana sebuah sirah. Tu hadisu hale duwe kerentek di kelawan maza apa nafsu ka atimu sing kerentek ka atimu apa fudola padahal fudolamu jelas niate arep mateni Rasulullah ngapusi fudola pola jam sepuh fudola la syek mboten wonten sesuatu ai maujud kuntu ana sapa ingsun iku alqurullah aku emut ning Gusti Allah wadhika moga gumujeng sapa Nabi yu di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa qala nuli ngendikan sapa Nabi astaghfirullah. Summa wa doa. Nuli nyerehake ngono sapa jeneng Nabi ya dawu ing astane jeneng Nabi. Ala sadri ing atase dodone fudola. Fasakana moko dadi anteng dadi tentrem apa kalbu atine fudola. Pakana moko ana sapa fudola iku yaqulu ngendikan sapa fudola. Wallahi demi Allah. Marofa orang ngangkat sopo rasul yadahu eng astane rasul an sodri saing dodoku hatta ma min khalqillah sehingga ora ono iku termasuk makhluke Allah syai'un utai sesuatu ahabu kang luweh disenengi ilaiya munggu insun minhu tinimbang rasul jadi akhir fudola cintanya menggebu gebu pada Rasulullah setelah astane mau ditempel kening dodone diambil astane dicabut undang fudolah merasa tentrem imane kuat walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.